Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmadu wa nusallim ala Rasulillah karim. Ingkang kinurmatan para pinisepuh sesepuh ki kasepuhan wonten ing tlatah Padukuhan Widoro. Linangkung sanipun keluarga ageng saking Bapak Yuhdi Juweni dalasan Ibu Mujinem. Dalasan kula wangsa saking tlatah Sindet Wukirsari Mogiri Bantul ingkang sanget kula hormati lan kita mulyakaken Bapak Ibu tamu undangan ingkang boten kita sebat setunggal segalipun ingkang tansah hormati inangkung sanipun Bopo Naib saking kantor urusan agami Kapanewon Purwosari ingkang kula hormati kadang-kadang udah tresna ingkang bagya mulya. Puji lan syukur semonggo kuten sepen kita kunjakaken wonten asapun Allah Subhanahu wa taala awit paringipun sih kanugrahan katitik wonten ing enjang menika kita sedaya saged nyawiji wonten dalipun kadang kula sepuh pun Bobo Bonirian dalasan Ibu Supriyatin kanthi kawontenan wilujeng. Sholawat ugi salam ugi katetepaken dumateng junjungan kita waswat unskanah kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumrambah dumateng garwa putra lan ugi para sahabatipun lan para penderekipun insyaallah lumeber dumateng kita panjenengan sami kalebetaken ewanipun tiang-tiang ingkang pikantuk pitulunganipun syafaatipun wiwit donya langkung-langkung wonten ing yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun dumateng kadang pamyoro ingkang sampun paring wekdal dumateng kula pinangka amakili kadang kula sepuh pun Bopo Boniran dalasan Ibu Supriyatin nanggapi atur pangandikan sanipun Bopo ingkang amakili sanipun Bopo Dukuh. Nyun sewu Pak Dukuh nggih. Niki mboten sesama dukuh. Tidak boleh saling mendahului. Nggih. Niki adosipun pun senior ya, Pak. Nggih. Mugi dawuh awrat dumateng kadang kula pun Bopo Boniran dalasan Ibu kapurih nanggapi atur pangandikan pasrah calon pinanganten panjenenganipun Nak Mas Bagus Wahidan ingkang medal menika. Ingkang kasepisan ngaturaken salam taklimipun kunjuk dumateng Bopo Boniran dalasan Ibu sumrambah para pinisepuh sesepuh ugi kasepuhan wonten ing Padukuhan Widoro lan ugi sagotening kanthi ngaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi ndadosaken kegiatan caketipun anggenipun silaturahmi tasipun keluarga ageng saking Gunung Kidul kalian Bantul mliginipun dumateng keluarga Bopo Yudi Juweni kalian Bopo Boniran ingkang lantaran dumateng putra putrinipun kekalih. Mugi-mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atur ingkang angka kali ngaturaken agunging pamatur nuwun bilih wekdal menika masrahaken calon pinanganten kakung ingkang sesilih Nak Mas Bagus Wahidan kasuwun ing sak mangkih tumapakipun wekdal pun ijab kabulaken pun dhawuhaken kalian putrinipun Bopo Boniran dalasan Ibu Supriyatin ingkang mangke insyaallah badhe kaijabaken wonten ing papan mriki panjenenganipun anak kula pun Denok Ayu Maya Apriana Ika Putri. Nyuwun tambahing donga pangestu mugi-mugi ing sak mangke lampahipun ijab kabul wonten ing dalem menika saking wiwitan tengahan pungkasan tansah pinanggih kalajengan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala ing panuwun mugi-mugi ing sak mangke anak kula pun Maya Apriana Eka Putri ingkang kasudapan kalian Nak Mas Bagus Wahidan dadosaken keluarga ingkang bagya mulya
wiwit wekdal menika dumugi saklamipun insyaallah ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi minangka njangkepi mbok pilih adat tradisi wonten ing Wukirsari, Pak. Saestu sedaya ingkang mbok pilih pun aturaken. Saya pisan sanggan lan sanesipun sedaya upakarti kangge lampahipun ijab kabul wonten ing dalem menika lan ugi wuja wiwaha. Janipun Bapak Boniran dalasan Ibu kula pinangka wakil keluarga namung ngaturaken agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami. Mugi sedaya ingkang pun paringaken kesaenanipun dipun lelintu insyaallah Subhanahu wa taala kanthi amal kesanipun lan dipun gantos ingkang langkung kathah malih. Amin. Lan ugi minangkani panuwunan lan panyuwunan ngersanipun Bapak Yuhdi Juweni almarhum dan Ibu Mujinem ing sak mangke tumapakipun wekdal dinten Rebu menika tabuh 8 Mak nggih wanci Surya 11 Juni menika insyaallah kula dalasan keluarga badhe nyendikani nyuwun tambahi donga pangestu mugi-mugi sak mangke wekdal ingkang sampun kaastakaken mugi-mugi kula sak keluarga marak suwan usanipun Bapak Yuhdi Juweni almarhum lan Ibu Mujinem mugi-mugi saking papan mriki dipun Wukirsari tansah pinanggih kawrejengan. Saestu ndadosaken mongkok lan remenipun kula sak keluarga. Rawuhipun keluarga saking Wukirsari. Ananging ndadosaken kuciwa ing manah. Ing mbok bilih kula sak keluarga nginipun caos tanggapan sae papan palenggahan kirang nuju prono saestu nyuwun pangapunten ingkang sagengipun. Mbok bilih mekaten ingkang sateraken lan kita pungkasi bilatik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.